Netra pepalang sediane Burisrawa anggene gandrung karo Mbok Badra ringkih kang dadi jiwamu kowe wani gunjak wanita mongko wong wadon ki tanpa daya apa abamu ripalungguhan iki aku gawe giri sayembara karepmu Dindongen Wara Sembadra waton pinten jebol dadane Arjuna wah ing kene dalan patimu sewu dalan tak temoho pirang-pirang celak tindakake supaya kowe bisa rabi kelawan Bratajaya ning nyatane ngengkrenganku malah sing ngrusak dapurmu kapan aku ngajari kowe dadi maling iblis kowe isin-isini kowe manut karo patih sengku nintek-entekane malah kaya ngene Mbok Badra nganti kiamat tresnaku ora bakal mandeg upamane kowe kelakon rabi karo Permadi aku tetep sabar tak enteni randamu Mbok Utamaning nata Berbudi Palaksana lire berbudi mangkono Hanggung kenya paring dana kawula nuwun sewu Yayi Prabu Puntadewa kula ingkang Raka Ndarawati ingkang sowan wonten negari Ngamarta mriki. Salam taklim kula katur Yayi. Inggih dawah sami-sami Koko Prabu. Bibi Kunti kula ingkang sumusul dumateng Paduka sungkem kula katur. Ya ndak tampa Ratu Ndarawati. Yayi Werkudara pun kakang ingkang sowan. Sowan karepmu ora karepmu. Semune kowe duwe rasa mangigit-igit karo Ratu Ndarawati, ora perlu kakean gunem sing tanpa guna kowe teka kene arep ngopo. Nuwun sewu. Ingkang sepisan kula nyuwun pangapunten dumateng Bibi Kunti Talibrata karana patrapipun Koko Prabu Mandura ingkang gegasah dumateng penggalihipun Bibi Kunti. Dening angka kalih nuwun sewu. Gandeng ingkang badhe ngayonaken dumateng adi kula pun Bratajaya menika Permadi kaliyan Burisrawa. Pramila sakmangke kula kedah tumindak ingkang kanthi adil lan wicaksana. Tegesipun wonten bebana ingkang kedah dipun wujudi menawi ngersakaken malakrama dumateng adi kula pun Sembadra. Dene bebana utawi sera-seran ingkang kedah dipun wujudaken sepisan. Kembar mayang Dewa Ndaru Jaya Ndaru gedhang Mas Pupus Cindhe Debok Swasa. Pahargyan dipun kurmati mawi ungele gamelan Lokananta penabuhe para Gandharwa. Temanten dipun paesi Dewa Bagus. Temanten kakung nitih kreta kencana turangga yaksa. Dene ingkang pungkasan cucuk lampah Wanaraseta ingkang bisa tata jalma
lan ngirit kebon danu pancal panggung cacahipun 140. Sinten kemawon ingkang saged mujuti bebana menika ingkang wenang dhawuh dhumateng adi kula. Bodho-bodhone Werkudara awis sing ngerti karo klebate tembung. Wis cetha ngiglo tanpa warana kowe nampik alus katresnan lan panglamar saka negara Ngamarta. Yen pancen kowe nolak panglamare Ibu Kunti Talibrata, ripalungguhane iki Permadi bakal dandani manten tak payungi ngangge gada rujak puluh ning Ndorowati. Janjana menungso sing ngalang-alangi rabine jlamprong karo Sembadra. Ya berarti gada rujak puluh. Kanggone wong liya sras-sran kuwi pancen abot, yen kanggone para Pandhawa kuwi ora angel. Ning nyatane Yayi Werkudara tembunge malah aga sugal kaya mengkono, bakal prapta ning Ndorowati kanthi mbabati sapa wae nganggo pusakamu rujak puluh. Ripalungguhan iki tak enteni ning Ndorowati. Kira-kira rujak puluh karo cakra isih ampuh ndi tak enteni wis. Lakon iki ora bakal rampung yen mung nganggo cara regejegan kaya mengkono. Sing jenenge wong bakal omah-omah lan bebrayan kuwi ngibadah sing suci. Aja nganti ndok rengga kanthi rasa serik lan rasa gething apa neh rasa memungsuhan. Kaya bener kang dadi kandhane Ratu Ndorowati. Yen Pandhawa golong gilik kang dadi sedyane, bab ingkang angel iki mestine bakal bisa gampang. Mula ripalungguhan iki becike andum gawe. Perkara sras-sran kembar mayang Dewa Ndaru Jayandaru. Gedang pupus cindhe, debok swasa ndak pasrahake marang Puntadewa ing ngadhep ana ngarsane Sang Hyang Pukulun Bathara Guru ing Suralaya. Semono uga gamelan Lokananta sak penabuhe para Gandharwa uga ndak pasrahake marang Puntadewa. Temanten dipaesi karo Dewa Bagus Sang Hyang Kamajaya mengko men Arjuna sing makarti munggah ana kahyangan cakra kembang. Ewadine manten lanang nitih kreta kencana turangga yaksa Werkudara sing ndak perintah goleke cucuk lampah wanara seta ingkang bisa tata jalma lan ngirit kebon danu pancal panggung cacahe 140 mengko putuku pringgondani Gatut Kaca sing goleki. Salsa kawano kengranu Tersing karsaning konteneng kanut
Prabu Durawati. Napa Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkawing tias mring solaing rinira kadangipun Kakang Yayi Prabu Durawati ndak sawang siadi mungganing setinggil Binatarata negara Ngamarta apa kira-kira siadi wis nyuwunake pangapura tumrap Ulupute Baladewa marang Bibi Kunti nun inggih sampun. Nah, tegese palungguhan iki wis ora ana sing ngaru-biru anggene bebrayan Bratajaya kelawan Burisrawa. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula kaliyan Paduka menika kedah adil. Maknane gandeng ingkang badhe ngayunaken dumateng Sembadra menika tiyang kalih mila kedah wicaksana anggenipun netepaken. Kula nyaosi syarat dumateng Permadi wujudipun bebono kembar mayang Dewa Ndaru Jaya Ndaru Debok Mas Pupus Cindhe lan ugi pahargyan dipun kurmati ungeling gamelan Lokananta penabuhing para Gandharwa temanten dipun pawesi dening Dewa Bagus temanten kakung nitih kreta kencana turangga yaksa cucuk lampah wanara seta ingkang bisa tata jalma lan ngirit kebon danu pancal panggung cacahipun 100 kawandasa. Wah, tangeh lamun Permadi bisa mujuti gagal ora sida rabi kelawan Bratajaya. Syarat menika mboten namung kangge Permadi klebu kangge si Burisrawa. Lho. Burisrawa kudu mujuti syarat sing sambrek kaya ngono kuwi. Yen pengen rabi kedah ngoten racake pengen rabi wong ayu apane ora mung kurban bondo nyawane kudu dililake etanane kedah ngaten Dimas Setyaki ana apa? Aduh Koko Prabu ngaturaken ketiwasan saklebetipun Paduka jengkar saking kraton Ndarawati wonten Duratmaka yen pancen ana maling kon nyolong bondo sakwate sanes Brana Picis ingkang dipun cidra nanging maling aguna kala wau wantun murang tata nyidra nenggih Dewi Wara Subadra sak mangke ical saking Taman Sari Parah duduk karpete kita malah kondo wae lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus sakjroning kahanan ribet uwet kaya mengkene parandene malah Sembadra ilang njur ki kepiye Yai Kresna aku njaluk dawuhmu kowe iki titise Sang Hyang Sumandewane kabagyan titising Bathara Wisnu mesti bakal bisa ngrampungi marang lakon iki kula tak matur piye wakile Sudarma tumrapipun Bratajaya sinten aku ngantos kula jengkar saking kraton nututi Bibi Kunti menika ingkang lepat sinten sing kleru pancen aku nun sewu menawi jenengan ngraosaken kelepatan kinten-kinten sing duwe kewajiban goleki ilange Sembadra sapa aku tak golekake
wang-wang kunta kumpul patang kedhi kang sayang gongko katani rama pat mabit mulatang halingah-lingo sumbar nguwuh minta lawan sumbar manguwuh minta lawan dipol megegeg-ugeg satulita lae-lae wonten dawuh Dendara Bima gareng wonten dawuh Petruk nggih Bagong ora pantes babar pisan ora bajutan barang masa kuwi lha salahe aku ora kok celuk lek tak kok celuk aku ya melek neh ora nah timbali iki lho karo Ndara Werkudara enten dawuh Gus pripun kabare Gus kowe wong lawas lek Semar lawas lek Gareng Petruk Bagong Masem ki sian mesti apal karo wilayah pundi kula niku teng pundi-pundi napa sebabe kok linggo ning ngarep niku mergo kula ngerti jalur kula ngerti jalur apa karo misui sopir kuwi kowe ora ajeng teng pundi aku mau arep takon Kreta Kencana Turangga Yaksa ing kene ning endi bareng kowe sing sik enom aku wis lali Kreta Kencana Turangga Yaksa ki ngendi aku ya wong tuwa merga kakean mangan brutu Petruk ki sing wong cerdas Petruk nun Kreta Kencana Turangga Yaksa ngendi kula mboten ngerti mboten kemutan Bagong Kreta Kencana Turangga Yaksa ngendi? Lek Turangga Yaksa ora ngerti, ning lek jaranan Turangga Budaya aku ngerti. Turangga Yaksa. Sita Pak, mangiling-iling jaman Ramayana riyin nalika perang tanding antawisipun Prabu Rama Wijaya kaliyan Prabu Dasamuka saenget kula Prabu Dasamuka niku nitih Kreta Turangga Yaksa ngalengka nggih ning krungu-krungu lho sakwise sing dadi ratu niku Prabu Bisawarna putrane Raden Gunawan Wibisana sakmenika jeneng negara Ngalengka disalini dadi negara Singgelapura. Niku. Nah. Kula sampun kemutan. Ngendi kuwi? Singgelapura. Singgelapura ing ngendi? Pulung ngalor terus. Mboten niku nyabrang Samudra Hindi. Ah, nggih nyabrang Samudra Hindi. Sing riyen nate dipun tambak kalian para wanara. Riyen jenenge negara Ngalengka sakmangke Singgela. Aku ora roh dalane. Mula aku njaluk Panakawan loro wae melu aku. Mbok komplit senengane kok inti ora. Komplit ngono lho ora. Dadi lek apa mulya-mulya bareng rekoso-rekoso bareng ngono lah. Ora, aku njaluk loro wae. Sapa sing sir melu? Mboten, Pak, kula gampang asam lambung mboten iso. Petruk, nggih, kula manut mawon. Ya itu Petruk. Bagong oke, siap. Ning ngerti ta gampang luwe. Kalau kaya mangan ya mangan ngono kuwi. Kudu kuwi. Sing purun niki Petruk kalian Bagong pripun? Ora apa-apa. Rapopo, cocok. Kowe ngendang aku beduk ya, Truk. Ya. Yo mbok dakwane ora ngerti kok ya ora.
Sing penting awake dhewe kudu iso nuduhake iki lho Samudra Indi iki lho negara sing gelo sing penting kuwi. Wis yen ngono sing loro nyingkira Gareng karo Semar nyingkir. Nggih, mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Ngati-ati ya, Truk, sing waspada duga-duga diga wong ati-ati aja keri. Engko ya pamane payu tenan ning kono aja lali ngisi kas. Kasijan mau piye jenengane ora. Lajeng carane pripun, Den? Kowe alebokke ning kampuhku. Kampuh? Kampuh Poleng, jare kowe ne. Lah kula agenge sementen kok. Aja kok kowe wong 10 mlebu rene iso. Oke. Mboten langkung ngestakaken dawuh. Ning aku njaluk. Napa? Ning jero aja ngrokok. Lah kecut no, lah ngrokok. Lek nganti ngobong. Yen kapuh kene ngobong liyane kretek-kretek ambune ndak kaya balung. Mboten oleh, ora oleh, mulih ngrokok mandeg. Oh nggih ngestakaken dawuh. Ndang mlebu nggih. Ya ampun jembare kaya ngene, ora ngendi-ngendi. Ambak kampung iso kaya lapangan kaya ngene. Kowe isih ning jaba. Masa senengane metu njaba? Kowe ning jaba, wong mlebu ning kampung. Elane. Ndi to dalane? Iki. Lah cilike semono lho. Ambak cilik ya apa-apa sedeng. Mboten cekap. Ora cukup iki. Oh, nggih. Jan. Mboten saged njajal sikil ya. Lek kok sikil malah iso. Endi kowe, Truk? Aku nang kene. Ya ampun, nyapa kok cukur ngene nyapa lho. Ben kaya bayi ini wong ya. Dicukur, wah, kayak segitiga. Bayo. Waduh meneng ora. Ojo cerewet. Aku areng nglumpati sing jenenge Samudra Indi aja kakean pula kowe.
tigengira rikalanira ngene naga makikian kumambang katonku mawang wisanyo manampek isih manaut ikra marang risang kayu watatita wong gagah gedhe dhuwur serapang gumbalane melang-melang dadane sak tibok jembare pating granteng otot bebayune wani ngambah ning negara Singgela aja nganti mati tanpa aran sapa lan saka ngendi kowe Panenggak Pandhawa satriya Jodhi pati jenengku Bratasena ya Werkudara suarane kowe gluduk sing mburi wis sapa nami kula Petruk Suragendila Petruk Suragendila nggih Bangugrana Bangugrana lincak semita mangkok dikrama sendok dimeja kuwi jeneng apa Bekas Warung kula bakul kok pancen setan ala mburi dhewe sapa takon karo aku ya takono mburi dhewe sing gendruk lemu wis sapa takon karo aku ya takono mulek kaya entut ben aja dudohi truk wong mringis-mringis wong mangap-mangap iki gampang dendam karo wong gampang ngincim karo wong lek nganti kowe malah nuduhke jenengmu sapa cilaka kowe beda karo aku dek ora ngerti jenengku golek aku ora bakal temu nek ngerti jenengku wo mesti goleki ning desaku pundi nggih griyane Bagong wo jenenge Bagong iya dek ngerti sing ngomong kuwi dhewe lho mula kowe lek rasan-rasan aja banter-banter ora sani buanter iki sapa Wadyabala saka negara Singgela kesete sesembahanku Prabu Bisawarna Dewa Denta Dewa Pawaka Dewa Wasisa Dewa 19 opo mburi dhewe jenenge ora yen tak pringgake kanthi becik kowe baliya ning negara aja ngambah papan kene aku rene duwe karep duwe setya karepmu aku njaluk ngampil wujude kreta kencana turangga yaksa kuwi kreta pusaka sing ngemu sejarah saiki mapane ana ning museum ora kena ditumpaki sapa-sapa aku nyilik sedhela wae ngiring manten ora bisa nadyan ra bisa aku tetep njaluk ora bisa ora bakal tak uluk kowe minggato kowe bali yen ra bali ilang nyawamu ra bali ilang nyawa mati dening aku omong apa kowe anak daya neka mbok dihormati gekne kopi apa piye ngono malah bengok kaya ngono kuwi ora patut babar pisan iki sediane apik ning kene arep nyilih kereta kencana turangga budaya anu turangga yaksa parandene nyilih lek ra oleh ya kowe aja bengak-bengok mripate kowe menteleng kaya banteng kaya ngono kowe jenengane iki muridku cawangen celanaku karo jare padha polenge mergo aku tukang sekak ngerti ra ngendel-ngendelke entuk nyilih para kereta kencana tetep ra oleh entuk ora tetep ra oleh yen ra entuk bugel gulungmu wah kelakon kowe perang aga saura wani aku ora bejaji babar pisan janji ora kok wenehake aku njaluk ngapura kepeksa bakal tak gatheng ndasmu piye njaluk ora dawa umurmu
Wong apa iya kurang dicawe rasa parah. Hah? Oh. Mundur. Wah. Wah. Weh. Oh. Wah. Wah. Orang keranjang Tatumal. Oh. Oh.
Nyata sirate kaya si keparat sontan dikrek yen kongsi margane pati angka anggro slosa kumpar
kalimuting hitung kayune Purwa sejati Raden Bratasena kula ingkang pinitados mongko dados kemudi tumraping negari Singgela atmajanipun Kanjeng Rama Swargi Wibisana nami kula pun Bisawarna sembah pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Raden Werkudara ndak bompo gawe bombo ing rasa ripalungguhan iki karepmu piye aku kasar ya wani alus ya bisa yen nganti wong Singgela ngalang-alang to kencana turangga yaksa bakal endak ora arik negaramu dina iki aduh Raden pangapunten karana para Madyabala Singgara menika babar pisan boten pana tumrap lelampahan menika pramila kula nyuwun Gusti Samudra pangaksami nadyan kados pundi kemawon kula badhe nderek mujuti kersa paduka ora bakal mikolehake marang diri pribadi tumrape Werkudara ning bakale kanggo ngiring maneh Kang Sinarita ora kaya ing mapan ing madyaning alas gung liwang liwung panenggih sang julik ingkang wani nyidra dumateng putri Ndarawati sang Burisrawa ngengleng bingleng gandrung kalian mustikaning jantung Rasumondo mustikan ing kalbu rasa brang paning sun sang prabu nimas jati bating sampung kanthi man ing Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane Mbok Badra
sing gedhe pangapuramu saka abote rasa tresna sing tak gawa nganti aku ninggal tata krama nyolong kowe saka patenggan Ripalungguhan iki mapan ana tengahing alas Mbok Bodro gandeng neng kene sing eneng mung Burisrawa karo kowe ayo Mbok Ripalungguhan iki turutana brantaku kowe madhep rene kowe mesem Mbok aku edan kepayang ngengkleng bingkleng anglamong kebangetan anggenku kedanan karo kowe Mbok Bodro tumraping Burisrawa luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang lalekake siji sing wis nggegem jantungku ya kuwi kowe Mbok aku njaluk welasing katresnanmu Mbok Bodro raketan mung setetes aku kepingin ngokop kaya apa manise katresnanmu Mbok Bodro Mbok Bodro wong kang kaya kowe nadyan kaya ngapa lan kepiye kanthi patrapmu sing orang tata wani nyidra aku saka patenggan yektine kuwi nuduhake ringkiying jiwamu sing jenenge katresnan kuwi sipate suci kanugrahan saka Gusti sing kudu dirukti kanthi becik ning yo kene kowe agahan tumindakmu kaya mengkono ora duwe tata susila ora duwe tata krama merga gedhene rasa tresnaku marang kowe wong tresnane iki carane ora kaya ngono kuwi mula kang mangkono nganti jagat iki kiamat tangeh lamun aku gelem leladi karo dapurmu nang kene dengeneng mung aku karo kowe wis tak sabar-sabarke ning parandene kowe malah sugal-agal tembungmu aku halus ya iso kasar ya kulino wong wadon krubyuk kabotan pinjung aruda paripeksa tak ruda paripeksa yen kowe mbobot anake Burisrawa mesti kowe bakal ndobok ana ngarepe Burisrawa ora sutak Mbok Bodro Mbok Bodro aja kok kowe muduna ngarep kae jurang jero kowe becik tak entengake patiku timbang ngladeni marang dedapuramu mudhun Mbok mudhun aja kaya ngono kuwi yen ora percaya karo sucining katresnanku sawangen sawangen Mbok wah kowe mlumpat tenan sawang nyogendreh memanis liringe dikamantyan kenge sing ujwala pungat singa mulat leng-leng brang
Kula mboten maido kaya apa to abote sesanggan dika Ndara Permadi. Ning nuwun sewu sing jenenge dulur niku tega larane ning mboten tega patine. Nadyanto nalika wonten ing pasewakan ingkang Raka Njodipati Ndara Werkudara niku tembunge Agasuga niku padha karo paite jamu. Jamu nika pait ning nyatane bisa ndayani kekuatan tumraping badan. Mila sampun ngantos mang tampi kanthi rasa serik. Merga para Pandhawa palungguhan samangke sampun golong geleng gilik ing cipta nyengkuyung dumateng kasembadaning sedya anggendika badhe palakrama kaliyan putri Dwarawati. Buktinipun menapa ingkang Raka Puntadewa kula tingali sampun minggah wonten Kandhuwangan Suralaya. Ngampil wujudipun kembar mayang Dewa Ndaru Jayandaru, Gedang Mas Pupus Cindhe Debok Swasa lan gamelan Lokananta. Ingkang Raka Njodipati Ndara Bima kasembadan ngampil wujudipun kreta kencana turangga yaksa saking negari Singgela. Ewa semanten ingkang putra ing Pringgondani Ndara Gatotkaca goleki cucuk lampah Wanaraseta ingkang bisa tata jalma sarta ngirit kebon danu pancal panggung cacahe 140. Sampeyan ripalungguhan samangke ugi duwe jejibahan minggah wonten ing Kandhuwangan Cakra Kembang sambat dumateng anak kula nenggih Bathara Kamajaya supaya ndandani manten. Mila sampun ngantos kendho sampun ngantos nglukruk yen dulur-dulurmu kabeh padha jumangkah lan ugi makarti sampeyan sing dirabekke kok mung nun sewu mangku tangan lan kendelan kewala niku napa mboten klentu. Tulung Kyai Semar, pripun? Kowe krungu apa? Kuping kula sing tengen niki pun jampeng. Sing kiwa saya nemen. Ora patut babar pisan mula ngerjel apa-apa mendhi angel rame mergo jampeng kuwi. Ulung. Gareng kowe krungu apa? Ulung. Ora pati cetha ya. Truk krungu apa? Mboten mireng Bagong niki sing biasane titis iki Bagong. Gong, krungu apa? Sik menengane to. Tulung. Krungu. Apa? Anak wong ketulup. Tulung to. Heeh, ngono. Tulung. Nek kaya ning jero jurang ngono ya, Tru. Ha iya. Sapa kira-kira? Petro. Nun, wis sing ngombo jangkahmu golek ana swara kemal. Anjajah desa Milang kori golongan sami kari wisata alam nusantara menyakit ilungan alas lagu swara sesambat iki mau Kakang Mbok Bratajaya. Iya, pancen aku sing ya sabdaku muga-muga kowe dadi mantune Ratu Gung Binetara. Nggih, amin. Percaya ra, Tru? Ya percaya ing ngendika iki kok. Nek lakone enek.
Apa Petruk nagih janji? Rame ora gumantung biayane. Jenengane apa-apa kok hitungan kaya ngono lah. Kakang Bu Sembodra kok mapan wonten sak ngandhaping juran. Aku dioyak-oyak dipoto-poto. Macan dudu, singa dudu, naga sing gedhe dudu. Lah napa? Dioyak-oyak Burisrawa. Aku bakal digonjak, bakal ngrenggut kasucenku. Lah sampun direnggut napa dereng? Urung aku isih suci. Neng ndi Burisrawa? Kakang Warantena becik besok mendemo baris kang prayitna ya saranta wonging Dwarawati. Wah Permati, kowe klilit mungguing netra pepalang sedyane Burisrawa anggene gandrung karo Mbok Badra. Ringkih kang dadi jiwamu, kowe wani nggunjak wanita mangka wong wadon ki tanpa daya apa abamu. Ripalungguhan iki aku gawe giri sayembara karepmu. Pindongen Wara Sembodra waton pinter jebol dadane Arjuna. Wah, ing kene dalan patimu. Kekalangan anggenku goleki marang ilangmu jebul mapan sak tengah alas kene iki lakone piye Bratajaya? Kakang Prabu Mandura ana Duratmaka ingkang wani nyidra kelawan Sembodra. Sapa? Ora ana liya kejaba putra Mandaraka Burisrawa. Neng tidake nyempyake tirta-tirta praupane Baladewa patut babar pisan. Lagi ponco bakah karo Permati setan alas pirang-pirang kelem keren. Aduh lah. Ora patut babar pisan.
sewu dalan tak temoho pirang-pirang celok tindakake supaya kowe bisa rabi kelawan Bratajaya. Ning nyatane ngengkrenganku malah sing rusak dapurmu. Kapan aku ngajari kowe dadi maling iblis kowe? Ayo. Isin-isini kowe. Yo. Wah. Hei. Hei. Wah. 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 Parah. Adalah kejudiran tenan aku. Manut karo patih sengku nintek-entekane malah kaya ngene. Mbok Bodro, nganti kiamat tresnaku ora bakal mandeg. Upamane kowe kelakon rabi karo Permadi, aku tetep sabar tak enteni randamu, Mbok. Sembodra kelawan kowe Permadi. Apa Kakang? Wonten dawuh Koko Prabu, aku njaluk ngapura. Ora patut babar pisan dikudang-kudang digolo-golo entek-entekane mlenyek gawe wirang Burisrawa. Tetepe ripalungguhan iki aku mangestoni lamun to Permadi bebrayan kelawan Bratajaya nanging jumbuh karo pangandikane Yai Prabu Ndarawati kudu ana sras-sran sing kudu diwujudi. Permadi aja mung meneng wae, jangkep ana syarat-syarat saka Ndarawati. Ngestakaken dawuh.